Terus ngepek-pek barang sing metu. Lho, iki mesti ngeres. Pikirane sampean mesti ngeres iki. pek mah. Peri. Apik sekali. Ngepek-pek barang sing metu. Rezekine wis golek kangen dhewe diklumpuke dadi metu. Rezeki kok metu-metu. Maksudnya iki diopeni kan metu. Oh. Dipek ben metu rezekine kuwi mau. Petro. Ora anjir mikire ngopek sebarang truk njero sing kepiye. Ya Pak, ya mau butuh penjelasan. Sampeyan mikire mesti reget. Lah soalnya Mas ngene kepek-pek. Barang sing metu-metu lah ya Pak. Iya. Lanjut sing terakhir Bagong. Bagong iki obahe bokong. Tapi piye? Obahe bokong itu obahe dunia iki semakin ke sana teknologi semakin canggih. Bener lho. Awake dhewe kudu ngantuk arus. Nek sampeyan kalapan arus tertinggal. Terbelakang. Kok bokong? Dia kan bokong nang buri. Obahe bokong. Bagong, obahe bokong. Nah iya. Ngono to Pak? Padahal percaya ra? Oh kadang bojoku nek gelem Pak Bokong tak tendang kowe. Bangsane. Masa obahe bokong kok terus dikaitke karo malam donya. Lho kuwi jenenge Samdono. Oh, lah ngono. Nggih Pak Tati, iki jenengan nggih tasih diarep-arep diantu-antu kalian pamriksa. Nyatane tasih kathah biasane kembali Bang. Barek ngitung wonge. Iki yo biru-biru ya cek oke. Jok bebek cewek. Apa kuwi? Kursine kan jok bebek. Ya menika ingkang pasir mungon menika. Matur nuwun iki hidup tirakat. Tirakate dusune dhewe nek boten jenengan nggih sinten malih. Nggih. Mugi-mugi dusune mriki tansah ayem tentrem, guyub-guyubun, ora ana keributan. Amin. Direwane kulkuke kaya gawe urunan gawe nanggap nekake jenengan. Dasare mriki niki selang-seling setahun pengajian, tahun candake wayang. Oh, entuk atine entuk imane ya itu hiburan. Nah, pembangunannya maju Mas. pembangunane maju. Dasare teater mriki iki teater sing ayem. Nggih saking Mahbang niku dugi mriki Jibadan. Niku banyak jalan yang berubah. Sekolah Jibadan tekan Bandungan banyak lupa berjalan. Kok iso? Kok lupa berjalan? Maksudnya piye? Maksudnya iki saka Mahbang tekan Jibadan banyak jalan berubah. Nah, sekolah Jibadan tekan Bandungan banyak lupa berjalan. Wis tahu jarene. Jane kuwi apa to? Lho, sampeyan iki ngerti to? Mboten iki Sampeyan mungkin iki malah kebejan. kok kebejan. Ora mangkundur wis akeh pengliwetan, ya. Oh, Banyak kenikmatan di sini. Makanya saya hidup bertahan di Bawen. terus Iya, ya kan Idul Siti JB. apa sih kuwi? Gibon. Apa kuwi? Idul Siti. Itu tempat apa? Wah, tempat kesukaan kaum Adam. Bisa hati ra? Wisata hati. Ngetan Siti, Heeh. mainan UNES. Apa kuwi? Urusan sempit. Sempit. Pak apa kan to? Nah, kalau Bawen. Oh, kuliner Ngalor Siti. Cipi. apa Jimmy? Hal panas. Kan boros kono Gak panas ki lho, Pak. Ya, Sarangan geblobyos. wisata hati. Nek umpamane sampean sok sakit, kula nek gak panas kuwi ken saras. Saras. Rumah sakit ken saras. ngarepe Nek kan sampean boros. wis saras, macet sithik ken penak. Piye kuwi? Nek wis waras, ya to. Pak, nek sampean pamane lara, pamane lho niki boten tenanan. Iki tetapake di rumah sakit ken Ken saras. nek wis waras, ngajenge sithik niku, ngajenge mung nyabrang niku ken penak. Nggih. Ngerti kok dalange? Mau wingi kula terke to. Kok apa? Senenge golek sing bengi-bengi dek. Wisata malam. Nggih. Paring lelagon. Nggih. Bapak Nadim. Mbok pilih wonten pamundutan Pak Bu menapa? Oh, tinggalkan Nggih. Seket malih. Hah?
tamu. Kok nek njaluk kabeh. Iki soalnya wedi nek karo aku iki nek tak tawari nyuwun apa kok tak tidak kon Bayar aja kaya nang YouTube. Nek perlu wis saka YouTube. Lah piye ta nek nang YouTube piye? Ah, 100 mungkin ya 100. Nah, Ya ora, kan aku Nggih. enggak melulu minta. Itu Nggih. kan saya enggak minta ya. Nggih. Jenenge saweran itu keikhlasan dari yang rezeki yang ikhlas. tidak terduga. Nggih, dadi ini kula mboten njaluk. ini nek diparingi ya. Nek diparing nggih purun. Oh, iki jenenge rezeki ya, Mas. Ora ditolak. Nah, nggih. Penamane ngomong nggih, tinggal katos mawon Nggih. langsung nggih, Mas. Adalah Oke, monggo. Langsung mawon Mas Damas. Mas Danas. Apa-apa iso, apa dicekel dhewe jam. Tenan ngendang iso, dalang iso, ngorjen iso. Sing rasa siji. Apa? Royak. Nggih ngerti kok. Lho kita ngomong. Nek ora ngerti wae. Ngerti wae. Dadi nggih, royak. Wah, Nek jenengan kula mboten tahu. nek kula tetep royal, Mas. Nah, kok iso? Royal sodako. Oh, lah ngene. Ngono. Royalti. Moga ninggal kaos. Sampun atus rumiyin. Ya. Wah. Masek. Thank you.